Asem-asem minggu-minggu ngene wis dehnan lah. Pacaran duwe lah. Arep ngopo iki? Padahal lho ganteng wis turah-turah. Walah, ngene iki dolen iki lho ah, ben ra suwung. Halo. Hey. Ngapa rene, Bang? Kan rene ranto. Ya entuk sih. Aku iki galau ning omah we. Ya ngene iki ya. Galau napa? Aku wis masak kaya Leandro ngene iki lho. Tapi kok ijek jomblo wae to lah. Alah, jomblo ke pusing. Mbak kaya aku ngene lho. Jomblo happy. Kowe penak elek iso ge alasan nganggo jomblo lah. Aku ngene iki lho. Wah, pengen to? Kaya Leandro ini kok orang ganteng. Lah raimu kok slit panci nek. Tuku rek ning Lamongan. Senajane lek iso gawe nyaman. Ya, bucin. Yo lah kawan bayi kok. Woi, dua Jonas. Napa ae? Gua arep mangkat kerja kelompok apa ora? Jam piro? Jam 3. Aku mangkat aku kok. Ya. Ning omahe sapa? Engko ning omahe Jess No Limit. Ya, ngapain ya? Ben ra lali. Yo gampang. Santai ambek aku mah. Los. Yo, aku engko bareng kowe ya lo. Wah, penak men. Ojo ngasih aku bonceng ke kowe. Wah, semi, aku bareng kowe ya, Pal. Sapa menah aku? Moh lele. Kowe wis rong dino urung adu sik. Ambune, wah. Parfum alami. Ning toko wae ana sing adol. Kowe aja ngecele. Elek-elek ngene aku pernah juara 3. Lomba apa, Bang? Adu jangkrik. Tenan apa ora, Pak? Iya, pesertane 3 tok kok. Lah jangkrik. Aku ngono ya iso le. Yah, uteke sengkleh kuwi no. Wes aja duwe cecenan. Ngono wae. Tak beli sik ya, engko jam 2 aku rene meneh. Yo, oke, santuy. Tak beli sik yo. Oke, kok santai aku marani. Bamber. Cak orang kewen ngono kan. Aku kok parani ya lo. Oke. Lah, tenanan aku iki lho. Alah iya santai wae. Wis tak beli sik ya. Muah. Jam 3 telah tiba. Loh, ayo loh. Ayo, Pal. Dan deket mau kok. Dapar mbok parani sik. Walah sudi menek. Dewe malah silir kok. Dan tegel men oleh. Alah, ayo lek mangkat. Ya wes ayo.
Please hold me close and let me stay until the sunrise. Just say you'll hold me forever, at least for tonight. It's been so long since I got so close to someone. I know this ain't love, but let me stay a while. Wangi iki, mangkat ah. Kecepatan celeng. Duar. Kok rono ya? Loh. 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 Apa aku ditinggal ya? Apa ora gelem tunggu sampe aku tenan ya? Kanca saiki kok ya ngono kuwi modele ya. Kanca telo. Bos maca bos ngene malah ditinggal. Has kanca telo mbok ning ngerti.